itu masuk surga loh Bu. Amin. Beneran. Jadi Bapak didorong buat nyawer terus ya. Iya. Tak orot-orot pokoknya ya. Lagi Pak nyawernya Pak Wagimin. Ayo udah sama ibunya boleh kok.
udah habis katanya minta lagu itu Nemen. Iya, Pak saya belum bisa. Ditelas kese. Mendah boyo. Juga kita mengucapkan kepada seluruh para tamu ya Nduk ya, bapak-bapak, ibu-ibu, monggo kepareng derek lelenggahan. Tentunya pun sugeng nganggrahapi punapa ingkang sampun kaladosaken dene penyebut para panitia njiduk nggih. Daharan unjukan kepareng nganggrahapi kanthi mardu gane penggalih sinambi mirsani campur sari prima suara. Pimpinannya sapa Nduk? Pak Esandi. Pak Esandi. Kalian Mas Ambon. Mas Ambon. Karo Papa Sadino. Jangan lupa kalau yang mau request lagu Nduk. Iya. Sakit nanti di nomor WA saya. Siap. Engko playune rono. Yo genah. Tak pek dhewe. Monggo. Ayo. Monggo Bani. Ibuke monggo. Monggo Mbake tak cangking e. Ngetan baling ulon. Apa setyane kelakon. Nak lanang dhewe anak wedok. Monggo Bani. Godange bocah ayu sing ayu dhewe sok yen wis gedhe nyuwargake wong tuane tak godange bocah manis aja semanun obane datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati aduh sayang aduh sayang sing disayang suami orang aku tangi bocah ayu ojo mong bicar nesu yen disuturi sibuk supaya selamat rahayu beras utang titike ucul kapayu pisan aku kangen bocah manis aku dalam warung manis dhewe besok yen wis gedhe kudu pinter sekolahe tak lanang iwak pitik lanang dhewe diklolodeh tak wedok dhewe besok yen wis gedhe nyuwargake wong tuane Pak Tris saking Mas Bani nggih Marian lolelo iwak pitik dikelolodeh jaluk musithik tak weke kabeh. kira-kira apa ya ngono ya Iya. wani ana ibuke ning sebelah Wani
loh Mas. Neng Mas. Aduh sayang. Neng Mas Bani. Aduh sayang sing disayang bableske si kucing. Aduh sayang Om Bani durung panas. Bangun sekarang monggo dhumateng pripun para among rawuh, para pasukan batik, mbok pilih badhe derek suku parisuka. Badhe kenten-kenten awala atensi kalau sumenggaken. Cek mau bengi wis montang mate kan turu atiku tansah klisian amarga eling bubar sumanding mutiara tetake lancer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo lilang-liling tak awemu tansah ngece sing teko jebol si kucing. Monggo Om Basuki. Mau bengi wis montang mati lan kok turu atiku tansah klisian amarga eling bubar sumanding ayo Pakde mutiara dadake lancer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo monggo pakurmatan dhumateng Mas Basuki. Tak awemu lagune nopo tansah ngece sing teko jebol si kucing. Pakde ayo Komaela cek mau bengi wis montang mati lan kok turu atiku tansah klisian amarga eling bubar sumanding mutiara dadake lancer kuning aduh mangkene bablaske cunduk mentul minangane pamudhut saking menyebut Bapak Kasiman. Awembo tansah ngece sing teko jebol si kucing. Sugeng rawuh dhateng Mas Marno nggih. Adilana sugeng rawuh Mas Si nggih. Junduk mentul kang grinenggo sak pucuk ing kreta
putri Sukawati kandas luwes Duhu sirna putri kang utami tutup bablaske gubuk asmara. Harap kesini ya Pak Subur. Bos Brixton mana? Bos BS bablaske gubuk asmara. Brixton. Bos BS. Bos. BS. Pak Ronggo. Pak RW. Pak RW. Masih banyak Dok. Nanti spesial untuk Bos Brixton BS diaturke gubuk asmara. Siap. Tutup Dok. Duh kusuma sira kang mas pepujan ning ati yen Gubuk asmara. Spesialnya untuk Jurakane Brixton Bos BS. Niki mboten enten seri niki yang punya pohon duit. Di daerah Pondok Ungu. Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Beksa Mas, beksa. Ya yo ning cagak kebak tulis. Jane beksa Pak Nggih. Warna Tondo teki ijek perawan ora mungkin gak percaya. Asik. Matur suwun. Sampun kemarin derek kegengaken. Asik. Aku bukae nyimpen wati. Wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak seta wayah wengi nganti kakap rino bablaske napa Bapak? napa meleh Bingung lala pun boten sakagungan lagu Pak, kagungan yatra mawon lala. Wis lala. Mama Ella wis saya parah. luka hati luka diri tapi diganti luka hari jual diri. Itu Luar biasa. Anak didik. Acara-acaranya sinten nih. Catetan sajroning ati datang luntur saya padhe lagune napa merak ati aku kowe Oje. ati jangan margolane Bos sayur. Gubuk asmara padhe bos sayur aduh Spesialnya untuk Bapak Jurakane sayur. Kali Jurakane Brixton. Nek banmu bocor iso pesen Dok. Gratis. gratis padhe Brixton merek apa? Turangsa. Brixton Mama Yen liwat aku kelingan kok teki gubuk kae biyen tak
goleren Dadak lewat kene lho. ning ngejagak ngebak tulisan warna abang tondo isih siapa nduk Perawan lho. Aku perawan lho. dikasih bonus untuk jurakane Brikestone lali janjine maksa ya Pak gubuk kae nyimpen wati awe-awe tempien ora bakal lali gak lali nduk tenang wae gubuk kae kebak crita awayah wengi nganti gagap rino Kalau yang ngasih ibu mic-nya itu bapak mau. matur sembah nuwun. Bapak matur sembah nuwun nggih, kirang langkung. Monggo Bapak RW ya Allah, ini dari Ayo Pak RW pagi. langsung ditodong lagune napa? Oh, Gelo. gelo, gelo ya. Gelo Mas. Catatan sajroning ati. Spesial untuk Mas Basuki. Gelo. Mas Basuki gelo. Monggo kepareng mlebet Mas Basuki. Cara ketemu Bu. Mriki lho Pak De. Bapak RW. Ayo. Salahe. Nika Pak Sinten Mas Sama. Pak Sinten. Ayo. Monggo Bapak RW, Bapak RW. Pak RW. Bapak RW kepareng sumeneng monggo. Bapak RW, monggo Bapak RW. Saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sing dalam lotus kaya si pipiku yen pancene ora tresno boyo kondo sing saja Ayo Mas, hak esek kok yo. Mangga. apa pancen lelakonku buktiku ketemu dadi atiku loro Banjir iki dalane. Gawe gelo ati sawase. Iyo. Privaswa. Are. Pak RW Pak Iyo.
pancen dek ora tresno boyo kondo kaya ngene lalakonku piye ngomong kok tak ketemu yen pancen iki dalane gawe kelon ati salawase. Kira-kira ya ping 5 ngono lho. Pun aja oke-oke. Lila ati kudu lima lila kubiti satewa nadyan urip ora koso koyo eling atiku kesiksa yo Monggo dumateng pripun Bapak Ronggo kepareng jumeneng nggih, monggo. Keluarga besar Pulau Gadung. Ya, keluarga besar Pulau Gadung yang ada di belakang. Monggo kepareng dari Sukopari Suko. Joget sareng-sareng kali tambur sari prima suara. Bonus satu buah lagu Ati Kesiksa. Atiku tansah nelongso udan tangis sasan saben dina tak gondeli tak tresnani ora ngira Luar biasa. Kopi ini double ndok gelas.
iki mang lak blawur karo keluarga Pulau Gadung tiwas wis Juga. dinyakno. Duk. Apa mau gelang kalung yo? Duk, sore hari ini kita kerawuhan Bopo Aris Setiawan. Bopo Aris Setiawan itu ketua Dewan Komisaris Sendang Wisata Konkrit, Duk, yang berlokasi di Sragen, Jawa Tengah. Tepatnya di Konkrit Sidoarjo Jati Batur Gemolong Sragen. Monggo untuk para sedulur sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, mbok pilih badhe nderek keindahan, badhe nderek pirsa keindahipun Sendang Konkrit, mangke saged jawil Pak Aris Setiawan nggih. Wonten ing siang punika alhamdulillah penyanyiipun nderek berkahi acaranipun penyanyiipun Bapak Kusnan sekalian Ibu matur sembah nuwun dumateng penyanyiipun Bapak Aris Setiawan. Mbok pilih engko dicedhaki, Nduk. Mungkin pengen request lagu ya, Nduk ya. Biasanya lagune niku Sendang Konkrit saiki wis booming, wis sangat tenar sekali. Biasanya lagune Jangan Koro. Ayo Mas ditutup. Lila aku kudu Lilo kowe direbut wong liya najan uripmu wis mulya kok yo atiku gelang kalung. Matur suwun Mas. Matur sembah nuwun masih Bapak Basuki. Keluarga nggih. besar Pulau Gadung. Pokoknya berkah barokah. Dan nanti juga masih ada satu buah atensi dari Bapak Sugiman ya. Iya iya. Iya iya. Keluarga besar Pulau Gadung monggo merapat. Mana keluarga Pulau Gadung? Iya iya iya. Monggo Pak. Zamane semono Apa kowe ra kelingan? Monggo Pulau Gadung. Monggo Bapak. Matur sembah nuwun untuk keluarga Pulau Gadung. Apa sliramu ra ketun? Monggo Pulau Gadung. Punya susah dilakoni. Gelang kalung dadi saksi, muga sliramu ra bakal nyendangi. Wiwit donya nganti akhir, aduh wong ayu sing tak pikir-pikir. Keluarga Pulau Gadung. Siap. Yang hajat turun, monggo Pak. Gelang kalung sing tak tompo. Nanti keluarga Pulau Gadung juga keresakan lelagon sambung wanci dalu. Apa kowe ra kelingan?
Ibu. Apa sliramu rageton monggo dumateng nyebut keluarga agung Bapak Kusnan kalian Ibu. Mbok bilih badhe derek sareng-sareng joget kali kanca-kanca saking Pulau Gadung nggih. Hae. Monggo Ibu Lagini. Si. Pak Tris. Pak Sadino. Kaya sakadhepe netra telung taun wis tanpa dirasa kaya tulusing tresnamu aku setya ngenteni sliramu batinku ora ngelaki pancen dika gentilaning ati boten rinten boten dalu wewayangmu kumandhil netraku bungae atiku bisa bebrayan Si. sliramu maripasan kembang alon siniram banyu ampun kang agung hae tak goleki anu Mas pun ketemu Pak Desa Dino Pak pun Pak Desa Dino pun ketemu dereng walah Yo Nduk, aman Nduk. batinku ora nyelaki pancen dika gantilaning ati urip bareng karo aku bisa nganti tekan kaki nini Pak Jumadi toh
Sugeng Sonten Kakek Mas Marno ya Dok ya. Tulusing tresnaku aku setya ngenteni sliramu. Masuk Pak Tres. Hatiku ora nyelai Tak delokane Mas Marno. gantilan ning ati. Rintan boten dalu wawayangmu Ji bablas ki garwane wong liya. Spesial untuk Mas Marno. Wis ae, Mbak. Wis ae, Nduk. Bablase Garwane garwane wong liya. liya ya. Spesialnya untuk Mas Marno, nggih. Go syarat ya, Nduk ya. Nggih. Ya mung siji panyuwunmu dikono. Mas Teguh, nggih. Sugeng kundur. Atas atas ya, Mas nggih. Rahayu Wilujeng. Bareng karo Iki Mas Agus, sembah nuwun. bisa nganti tekan kakini. Nyanyi ya, Mas ya. Nyanyi no. Pak Jumadi nyanyi. Ji, taksih sesareng kalih campur sari Prima Suara ingkang dipun panjenenganipun Bapak Jumadi Ambon dalam Bapak Sandi ya Nduk ya. Mijil saking pundi? Pondok Gede. Pondok Gede Bekasi. Luar biasa. Bekasi. Masuk Wong ayu sing tak tresnake. dino wengi. Rena wengi Bu. sing tak impi-impi. Luar biasa Ibu aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati. Ayo ning arep tenan yo. Sepisan ketemu nanging wedine rasa tresnaku rina wengi Sliramu sing tak tresno karwane wong liya. Wis bojo to tek. Single aku wis kebacut tresno ning nyatane monggo gawe lara. Pak Warno nggih, Pak Warno nggih. Pak sinten, Pak? Pak. Pak. Pak sinten, Pak Warno? Mas Marno Mas nggih. Marno. Iki kemarin jumeneng mriki, Nduk. Oh nggih, siap Mas Marno. Ning opo sliramu teko ninggal aku. Ora tanpa guna. Oke, matur nyuwun para among rawuh pasukan batik monggo derek suku tari suko jejogetan sareng-sareng kalih campur sari Prima Suara. Nyuwun ngapura. Spesialnya untuk Mas Marno, Dek. Ya. Gaya baru. Bar niki wonten Iya, Pak iya. Desetu. Nanti istri tercinta biasanya kelangenane titip tresno nggo sliramu. Oh Dek. iya.
sing tak tresnani rino wengi sing tak impi-impi aku ora bakal lali omong sliramu tek pepujan ing ati gombal Perhatian sepisan ketemu nanging gedene rasa tresnaku. apa ya Nduk ngapusi kita ya nggih sing kondor satu nyebut Bapak Aris Suyatno nggih ugi nyebut Bapak ingkang kakun hajat Mas, Pak Kosnan. sliramu sing tak tresno karwane wong liya ora ngerti bojone wong ta Nduk Dongakne mawon. aku wis kebacut tresno ning nyatane mong mbok gawe lara Pak Kosnan kalau mau ngersake napa? iya sakit anu Nduk mau enten Mas Ji kalih Mas Marno engko nek ning ngarep cek njaluk lagu ya diaturi engko nek ora kanggo istri tercinta Nggih, kalian kalau mau Pak Desetu pun ngantri. Wonten? Nggih, sampun. Teng pundi? Pak Desetu. Nah, lah kalau mau lenggahe wonten mriki. biasane kelangane Pak Ji setu rada aneh-aneh Nduk ya Jo padha nelongso zaman terbaru. zaman rekoso ya dan nanti spesial untuk Pak Desetu Pak diatur Desetu. kecek nggih lenggahe teng pundi niki Kalau mau wonten mriki. aman Kalau mau. Pak Desetu oh niki teng wingking Nah, nggih. siap. Siap, Pak Oke, De. niki ditutup Iya. Pak Desetu langsung Nggih. sak lagu-lagu Pak Romatan kagem keluarga agung Siap. Bapak Kosnan. Resman sekalian Ibu nggih ya ndak ditutup selak mampu Ning ngopo sliramu reko ninggalaku kaya tanpa dosa hatiku karo Gusti kula nyuwun ngapura. Matur Bos wallpaper. Lali aku ya Allah. Ngampe lali to aku. Ayo. Ayo duduk dulu Pak De. Duduk dulu. Nah, duitnya rung entek loh, Mak. Duit. Gak usah nyanyi Pak. Gak usah, gak penting. Yang penting nyawernya, oke? Gak usah nyanyi, gak usah nyanyi. Nyawer aja. Duit laki ranggang-gang. Sawerane rung entek. Tinggal katresan. Asik. Ayo yo. Bos wallpaper. Aduh, Bude. Ayo. Mas Faidi. Sajroning
pucuk ing tresno balung nangka bedasane mung katon katon sliramu wae Ojo lali kawelenku uga janji-janjiku aku tak setia satu apa iki tak enteni nganti sak metumu ayo ayo lo sabar go rokok samsu ae ya kudu nambah karo sapa tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti njagai sok kapan anggonmu bali lagune apa Mas iso kumpul kaya tueng nguni karanan Aunono mindonono tak enteni ing pucuk ing tresno Ade, lagune napa? balung nangka Oh, manis. bedasane mung katon katon Oh, iya. sliramu Oh. wae Manis, Mas. Ojo lali kawalengku. Uga mana panas janji-janjiku. Manis, aku kang setya satu tak anteni nganti saelengmu. Iya manis. Agek iki kowe ngelem Mas, agek iki kowe ngelem teki manis ya. manis cik kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng wanis yen esem manismu nungguling madu bisa kaya rontoke jantungku Guanta Pak Desuk iki Pak
ronce-ronce setengah mati aku naksir kowe Pasar Turi Mas ning Surabaya aku ngerti jenengan senenge nggodha sire sadude gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manismu ngukulit madu bisa kaya ngrontake jantungku Luar mantu kembang mati aduh